Mati ya kok. Sing Nadine sapa? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi di channel keluarga Rismanise. Kita pemirsa, selamat pagi menjelang siang. Kita berjumpa lagi di konten kita hari ini. Hari ini kita lagi ngonten pemirsa bakar-bakar. Bakar-bakar sate. Aku nyirisi lombok. Soalnya iki lagi alhamdulillah dapat daging kurban pemirsa. Soalnya beliau di sini tuh hari kedua, jadinya kita dapatnya di hari kedua. Rezeki wedhus rezeki pemirsa, tambah darah, tambah gizi, tambah amunisi. aku wis kemecer dhisik iki. Ngene iki piye lho, Dik? Iya gak apa-apa. Cilik-cilik gosong ora ingo. Ora. Yo malah mateng ya. Ora kandel gak mateng. Dagingnya 3 bagian pemirsa, punya Mbak Erna, punya Ibu Linda, sama punya Mas Haris. Jadikan satu, mesisan nek masak. Dagingnya Kalau ujian dile WM cetam. Apa ya tuh? Iya lek usian Rena, melak. Tempe ibu ya, Wekku. emang malah ada tetet to, Lek? Ora ra entuk patang bagian. Ora. Lah timbang dioleh ngene iki sabagian pirang kilo Lek? Seprapat to? Seprapat bagiane. Lah kaya Mbak telung prapat to. Berapa? Usen. Kamu tak ada tulisannya tro, tapi ora kok di bikin. Iya, asli lho. Ya, kontrasi. Iya, sementara asli. Mbak, wae gimana tuh gaman, Mbak? Lah iki kaya. Gaman iki kene, Mbak Pin. Gaman tak enak. Iki lah nek gaman. Ndi? Oh, sunduk. Pak Bapak noi, guys. Kan Bapak. Jadi ini diterima aku. Iki bumbune. Sama matang apa antar. Nek mangan ya. Oh ini ki hari besar, hari bodoh tenan iki. Cuma amunisi, tambah gizi. Cek tedes oleh Sin. Ngenyak ya, Lek ya. Ya. Heeh, iya. Iya, Mama. Iya, taruh situ wae, dik mau bantu itu ya. Anu lek Sin rupane teh beda ya, wae nek sing abang, ini sing putih. Ya terus dulu ambek anu apa? Bebas. Kita. Oh. Kimo sapa ae sing korban, Lek? Maji terus Mbak Fir. Sapa kok Mbak Fir anake iku mantune sapa? Nadine. Sapa ya? Kolit. Bojone Arif nikah. Sing Nadine sapa? Ya bojone Rian, ya sapa? Via. Rian. Ya kuwi Nadine. Ya Maji yo. Jenenge ya Nadine ngono. Iya. Terus karo sing siji Barawe. Barawa atas namanya siapa? Bu Enai. Terus papat ini. Bu Enaidin apa Naidin? Nadine. Kolit. Ya pokoknya mbah jenenge Nadine apa nama? Napa nama? Nang Nadine. Barawo, Maji kuwi. Upas-upas. Iki Mbak Fir. Pas brambang. Tomat iki siji nok Mbak Pin. Aku minta ini tomat ke depan. Ini kamu Jerembun apa kan elo sapi? Kandhani Jerembun kok jere ngeyel masjid kene. Jerembun, suaranya aduh. Tapi aku tak pikir innalillahi. Mas aku iya iso ngono aku diparani. Ayo rumah. Oh, ngalor. Iya. Kenapa? Lah iku dijak etet-etet ngopo? Semangat iki. Masa kok ngene lek pasti barang. Lewe Iki kene kan siji kok aku terus kene kok. Mulai lek wae core ini teko kene. wae sak yati.
bagian menusuk. Bagian manusia. Ayen gak ketok. Ayen duduk pinggir mak rak ketok. Ini Demarin. Oke, Demarin tadi ikannya dikasih makan apa? Lombok. Dikasih lombok, ayo pren pedes no ikannya. Wis mbok kei mamo. Sampun, Pi. Pak ini sang kok ngene. Neng kene sing mbeleh 2 season. Hari pertama wingi ya ono sembelih. Terus ki hari kedua lebaran kedua ono sembelih. Iki sing mbeleh iki sing bodo kedua iku sing musala pinggir rumah ya cedhak omahe Bu Linda. Lek nek apa ning raun ki apa ning ndi lek? Apa ning raun ki apa ning? Apel. Apel yo golek iwak. Sing saiki cah ndi, Lek? Mohon doanya ya. Wong iki Besok sedelongkas lesen wonge piring-iring iki. mbok ndeknane mantren saiki ketuan. Mantan ke selawe tro. Kae nok kelage no. Guyu. Kok Lah bingung saiki ndi? aku. Ketuan. Bukan. Apane puskesmas? Wah, blok ndresep-ndresep. Apa aku rong dolen nama itu. Yo Lah, ndang anggek diso. kenalan. Lagi petok piye bisa iki. Tapi piye berpetuk ijek Ngono ki mate kok terore padha. Tekok teron aku strategi tekok teron. Riangan. Lah engko dilelah nak ngono neh piye? Terjang ae. Karek Gusti Allah ngono ki le. Wis madhep Semoga iki madhep yo ngono lho. yang terakhir yo Lek Sen yo. Dudu iki. yang Kadang-kadang dia Iya, Borong dia tandur pemisah. apa borong bon? Leusen iku barenganku sekolah. Impron ambek sapa? Wardi berang. Iya, gak warti petoke ning kelas 3. Iya ya, Wardi mah gak boleh kasih lu ya. Heeh. Iya, pokoknya ambek impron. Sekolah. Salah berapa? Ciro lupa. Oh. Bapak Abid pun tadi. Ya, oke. Heeh. Gimana yo dikongkon rono. Kan. Ono ae. Ide maren iki. Tah aku temu entah. Kemarin ikut sunduk-sunduk bisa. Ngono ki wong lanang-lanang diparani yo, Lek. Aja amis. Telepon kok Irul. Nanti mandi Siapa? mama. Apa tuh? Aku mau ikut Mae sunduk-sunduk. Apa tuh, Mbak? Kalian bantu Mae. Bisa enggak? Di sini 6 ketek sampai sing 7. Kakek nyawak ya ramenak iki yo. Yo yo le iwak wedhus. Panas. Kok. Itu mbek sapi le. Ini yo sapi kita sama-sama. Kok ndi? Kok ra, tapi matang. Aku yo ora patek wani mangan akeh le. Masa Mbah Wardu yen? Dia nek sapi Pak. Bisa, Terus yo aku dhewe. Nek tuh Tambah jalan. bayarnya sopan? IPL. Burung. Siapa? Kita ada ini kene kae. Siapa? Nek topik. Ini, Mak. Apa gene rene ya? Terus wedok ketang Budi. celana-celana kene yo kuturi iki. Masa iya? Iya. Ini terus nek martawi. Aku gak tahu roh sing ndi wong. Buat apa japitane? Kayak mereka kirim terbaik. Iya, tapi kan pas pacaan. Japit-japitannya buat apa? Jepit kamu. Jepit kamu. Ana wedok. Ini pemirsa sudah selesai sunduk-sunduknya. Ini juga enak bagian bakar-bakar. Tambah darah apa kurangin darah ini? Ambek darah ya tambah amusi. Ayo marin sini. Pakai dipasangin pemirsa. Dimarin. Enak kabel loh, Dek. Enak kabel sini. Kita kasih pun cabe biar bubar. Iki cek, sogrok iki lho. Nah, Enggak pintar di situ. iki sing motivasi ndi lho, guys. Nah, ngono kan dari kipas otak yo Pak mati langsung ke otak oke. Aku golek-golek mereka. Biasa deh. Kok lupa? Lah kok pengen nyekling ngono. Aja sing enek genine lho.
Gino. Ambune. Sabile wis mateng katene rumah. Ambune mateng, urung mateng katene. Wis bar. Ini lho. Cek mari yo kok dhewe. Iki tak cek lagi. Lah sing mateng kene. Kita kewer-kewer. Ini kilo-kilo lagi Pak. Kini nubin kebetul ketok. Sajik sik. Mbak, lapi ki lho sik. Apa iso? Lah wi lho lapi sing kates-kates. Undi, prok kowe kana, Mbak. Tangan dulu kana. Ya Allah, angus kae iki kene. Lapi Mbak, lapi Mbak. Jatuh sini sayangku. Kalau drama. Dia marin drama. Iki mau apa jenenge wawone dikek ning pampos karo Mbak R. Makane cepet. Iso suyang tanahnya sing bersih iki Maya. Terus diolesin lho, Mbak. Enggak. Kayak mama ya. Kayak mama. Tangan mama yat. Ya. Besar kok apa nih? Ya ya. Itu ya. Ya gawe ya. Sing kono lho Mbak, kayak Mbak. Karek ngalor. Walah. Marem tenan. Siap-siap adang nah engko. Iya. Panganan ambek sego. Ya dua. Lah terus piye? Gaduh Kak. Kecapnya Nganu. kurang, Mbak. Lah kan adae piro, Bi? Mbak iki lho. Gak sedeng ya, Nduk. Aku gak mateng, Mbak. Heeh, kok nae. Iki kok. Mari kecap entek. Panu kecapne, Mas. Iki gak wis. Kok iki? Mati. Ini lho, Mbak. Iki rene geser ini. Warten kalau aku. Pasangan hidup gak mari gak ada kali. Aja tuan lawak kemarin. Lah, Mak. Keberangan sih, Mbak. Sing isor urung mateng yo. Benteren pas gak. Gak dioseri anu lah. Kecap kok. Bidan geni Mbak iki. Lah ya genine tak Pokoke cepet entuk malih, Dik. balik dong. Gosong pemirsa. Kayak wis mateng iki. Yo delok kasih. Kiring iki lho, Mbak. Piro? Lah aku sing mendem iki. Lah bare arep kene. Mateng Wis kene. kok vitaminnya hilang banget. Panas Panas lho. Ya Mbak, potong Mbak. Aku seneng melek ya ini. Ajokno Dik. Ajakno. Mundur-mundur Mbak, mundur. Ben ngisore ben kena. Iya, rada maju sithik. Sunduke ben gak mati ya apa? Makan di pasti. Panas sih. Alah aku wis mendem perkara. Dewe. Halo Atin. Rene. Ya, Pak Dia apa melok, Mang? Melok. Walah, Iya Atin.
Ngincipi Tin. Makasih ya Mbak Tin. Dikasih lagi sama Mbak Tin. Karena dia juga ono loh. Mana dia Mbak Er? Kayak Iya, mau Mbak Erna, Mbak Linda. Iya. Apa ya Ayu? Lah ngomong anaknya. Ngomong anaknya, ngomong melata tadi. Sesuai Mbak. Kowe apa kowe? Ih, panas sih. Mana titik tanganku sih kobong. Lah ciri apa mbak semasem? Iya. Pengen nyate iki. Sang balungane kok. Aku kalau masem kono ya. Gede. Mbak, Mas, kecap Mas, nih Mas. Mau deh Marin? Mau, kali minta main. Mbak Tin kok nggak digodong marah dia deh. Mintanya. Manas. Dan di Atas ya? Mana atas ya? Teksturnya. Hah? Daging kambing ya atas loh. Mbak Er pengen coba. Bobo. Ini buat sayang. Kenapa sih daging Bang? Tapi bakaran. Kak. Gak apa-apa, nak gak boleh. Satu. Siapa sih? Itu sandal mae sayang. Aku melok ae. Melok ibu ini. Siapa? Ini gak coba Mbak. Ya sambel. Tester pemirsa. Si Mbak iki piyenan jipo iki lho. Seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mak ayo tiga pacar mak. Tiga pacar. Gak usah, bentarnya kotor kok. Kotor kok bentalin dulu. Bentar yang kecil tadi loh. Enak pemirsa. Pedes. Jane dikit lada ku. Wis iki lagi cabe yo. Sambelnya Mbak. Iki gak iki lho Mbak.